Edi. Uruk-uruk tenan Mas Rama. Suasana buka bersama dulur ini sama timnya Kelut ini ya. Ngumpul Mas Kae, Mas Gondrong juga di sini ya. Ngumpul di sini. Porsi mangan ini Lur. Nang dhuwur godhong pisang sama penanamnya. Sama Pak Koco, Mas Ulum juga ada di sini, Mbak Trian juga ada di sini, Mas B juga lengkap. Aku kamar DJ Gondrong. Ah, semuanya. Bapak pernah ini? Gerondong. Nanti kan ada maghrib. Mbak, masa sakmono dikumpul wong akeh iki eta, Mbak. Iki lha kene rodok rene, Mas. Ada Mbak Trian, Bos Mangkasari sama Pak Din ya, itu di sana itu ya. Piye Mbak Sol? Oh iya Mbak Sol. Senengane sapa bruto iki? Senengane Pak Koco. Pak Koco we, iso we. Senengane Pak Koco iki. Lek sing bruto pite padha mo. Oh iya. Senengane ndas karo gulu. Wah. Langsung di atas itu ndas e. Butuh di butuh. Butuh ni emang gaya uncang-uncang ngomong-ngomong. Kilo. Kilo. Siapa sih jual butuh? Kini kini amit-amit. Butuh lagi kini kini. Wah, macam nom mau butuh lagi nom. Tiap pernah memet. Mas Bre Eker karo Mbak Trian. Jadi budale ra bareng ya mau. Ora gemujak bareng. Iki wong Malang adatore ne wong-wong Faisal. Faisal Channel. Iya. Luwe ya san. Enggak. Ndak ada noe. Bisi ana adan. Transfer. Lah jelas bae tekoke bakso. Iki? Ayo, ngomong ora ngene lur. Mengerikan. Ayo. Cekas cak. Seperti pecelinya nih lah. Wah, masuk wih. Tenan masuk tenan. Tapi kowe enak lho guri lho malah wis ngene kene lek. Kuwi asine kegowo ilang-ilang wong tuwa jare. Nenek to wong met senengane wong tuwa. Delokan anu nek jadwale jam piro? Apa setan, Mbak? Dase kokono kae bro kene ana buang kari mano to. Wis setan. Lah yo wis. Lah dase kokono kare mano to. Wis ono. Ngono naten Pak Dewan. Dereng kok. Loh. Ya ya.
Bayar ngadol kuwi. Ajar. Ajar. Siap. Halo, iki Mbak Cici mau ngomong. Wah, Cici ya. Kanu aja. Kok ana nek suara kucing lah ya. Kucingnya hilang kok. Pak, kucingmu mau pengen mangan. Kok ngene jebol lah, Pak. Heeh. Entar. Aku mau tak mulak malek. Mulai tema sing ibu sing sing video, Pak. Double. Cocok tenan kono. Bapak jamu sudah direkam. Makan rembol rembol. Minum ini kau jamu nak makan rembol rembol. Bang. Bang. Tapi wis lah anu 5:30 di mangan punjo 5. Aku mang malah punjo 10 enten. Wis ngaten bayu sik ngombe dhisik to, Cak. Ora sembung kok. Lah. Kurang ngambil kak masuk. Kita
Mama tambahin bahasa anu. Asal lu nih. Gini sih ici kok. Mata malere no lente. Roh ada. Ada rayam dewe yo, sambele bareng tak akeh dewe. Apa? Wah, tak sadah dewe iki mangan. Betul tenan iki. Kita mas sate ya, Sok ya. Kangen sambele cah ngeri. Tapi sushi pedes juga kan. Mulai nak ubah kerja balat di sini kok. Ini lah. Kita terasa ni kita ucul ni. Biasa ucul ni kok. Terus ke? Apa tu? Uncal-uncalan kok. Eh, drong serang drong. Get me. Drong serang drong. Royal kak. Pak. Tele-tele. Dicelok ya? Dicok. Menam dicok. Nanti Mbak Emo. Awakmu jadi tetap eksklusif karo Pak. Anu, gondrong kelasnya wis koyo 20 anu 20 rolikor atau rolikor. Super nguk pisan. Aman ampun. Kayak ketun ngarep jenenge apa? Tengah Yo. Iki ya. Amat ya. Kali pas. Oke. Wis padha play dhisik to. Ramai. Kopi. No. Eh, ayo.